ngene iki. Kudu di dusun iki iso dibangun pancen aku kudu nganggo syarat ya kuwi wujude kayu Dewa Ndaru karo godhong sembuhan dasmu. Sing tak terus aku nek lagi mikir ora disaut-saut to. Mbane tak ndandaske kowe. Ya. Lah godhong apa? Godhong apa iki? Ron Sambiloto. Weh, sambi pitu. Ora protelon. Tenguk ana ing tengah. Emoh. Ron Sambiloto. Bapak? Bapak iki preso. Bapak ki wong pinter, bapak ki wong lantip. Kayu Dewa Ndaru ki sapa sing kagungan? Ron Sambiloto iki sapa sing kagungan? Piye, Pak? Sak ngertiku kayu Dewa Ndaru, Ron Sambiloto kuwi papane eneng kayangan. Wis do tak nehi gambare Bathara Guru. Dadi ora padha kaget. Bathara Guru tangane papat, sikile 6. Loro. Hah? Loro. Ming loro to? Ming loro. Tak kira ora sikile 6 ya. Ora kok sikile 6 kaya truk wae kowe iki masane. Anggape Bathara Guru ki tronton ngono kuwi, tronton nabrak jengelmu. Seneng. Ya wis Pak, ora masalah. Aturan ora apa mrene, Pak. Apa mau diceplok campur brambang ngono dadi apa? Ayo mbok ngono kuwi critane ngono kuwi aku tak takon saiki si Semar nendi? Mergo aku kuwi duwe pangunek-uneke ngati. Pangunek-uneke ngati piye? Aku ku rak ngimpi, Gong. Ngimpi aku kok mendosel nggon sawi apa ya, Pak? Wah, sandwis iki. Delok meng deloke kok tak saduk. Ya. Oh. Weh, dian dompete kulit biawak. Waduh, ayo apa iki? Tak silihe ya, wah sak isine. Lah. Milih dompet kok sak isine. Bangane dadak nyopoti. Ono KTP, ono SIM C, SIM B2. Wis nyopir truk kok iya. Ono SIM barang iki. Ya ora wong nyatane ngono. Terus ngene, aku ki janjane aku ki ngimpi. Ngimpiku kok ora penak. Ora penak piye? Aku ki kok weruh Semar iki kaya didandani cara mantan. Wah, aku ngomong kowe saiki. Nek mau tak karat Semar. Mesake simbok. Sik to. Iki ki ngimpi. Ngimpi. Kok ngece to. Orang cangkeme iki ambane ngomong ora tetes nang ditirok-tirok ora. Oh, tak kira nek serius. Ngimpi to? Ngimpi. Ngimpine? Ayo Semar arep dadi manten kuwi. Kok nanti kowe tekan kene kedoyong-doyong kedarang-jarang. Mergane aku ki wong tuwa, Gong. Aku ki ngerti impen ala, impen apik kuwi aku apal. Blegek-kekugek sak dulita. Mel. Ora kaya adat sabene lah kok dadi. Ing atase anakku ingkang kondang merusal bedugal. Lah kok sak gedhagan iki nglumpukke para kawula sak padukuane, padha andher ning pendopo ing padukuan. Iki kowe arep duwe gawe apa, Bagong? Wah, jan ora kaya biasane Bagong iki. Ora tau dipercaya karo wong kok. Iki kok nglumpukke wong kok iso semene akeh ya, Tru. Mbok menawa do dibayar ya iso lho. Didumi 5.000 kon teko ning pedukuhan iki ya iso. Stop. Ora waton ngarani kowe, Tru. Kowe wis tau ngerti tetembungan giri lusi jalma tan kena kinira. Pancen aku ki wonge merosal, bedugal. Ning dalam dunia sosial aku ki luar biasa lho, Tru. Ayo, aku ya wis ngerti. Nek kowe ki pancen nek srawung karo tanggane, tangga kerepotan kowe tok ewangi. Ya ta? Tanggane kerepotan tok ewangi, tanggane susahan tok ewangi. Kuwi nek ndi-ndi mesti ketok, nek ndi-ndi mesti ana. Mula ya ora aneh. Arep
Kowe iki kondang mrusal bedugal, ning mrusal bedugalmu iki landhesane bener. Mula ya ora aneh nek kowe nglumpukke wong semene akeh iki padha teka kabeh ning kene, ning sak banjure aku tak takon karo kowe, wong aku ya nderekke bapak. Niatmu iki arep apa? Mula aku tak matur karo Bapak Semar, kowe aja do pidato. Lho. Tegese aku ki ora arep pidato ning aku ki ming ngomongi karo kowe. Pak. Judite, Pak. Lho. Urung-urung kok dijujuk ora. Ora ndeng, Pak. Aja salah tampa. Aku ora ndek maksud ngrawuhke bapak iki aku arep njejaluk ki ora. Aku mergane aku rumangsane aku ki wah bocah sing wis tuwa, wis kudune mentas. Malah nek iso aku kudu iso menehi kabungan tumraping bapak. Ha to, Pak? Mergo anak ki sugiya kaya ngapa? Ning nek ora iso gawe kabagyaning wong tuwa ki percuma, ora ana gunane. Nadyan anakmu ki wong ora duwe, ning sak tingkah polahku ki tansah gawe aruming asmaning wong tuwa ki padha karo aku iso mikul dhuwur mendem gareng. Wis iki ta, mikul dhuwur mendem jero kok mendem aku. Mikul dhuwur mendem jero. Lah terus iki aku arep gawe asmane bapak ki saya kuncara. Ora aku milik dialem karo wong tangga teparo, dialem karo masyarakat, ning aku kepengin iki lho, aku iso berbuat kaya ngene iki merga Semar. Lho, ada Pak. Saora-orane kowe tetep kecipratan jeneng sing apik. Iya. Wis ora usah ndadak tok kalang-kalang jane kowe iki arep ngopo. Aku kepengin bangun desaku iki, dusunku iki luwih becik tinimbang sing wis lakon iki, Pak. Bapak ngerti to? Aku lagi mprogramke dusunku iki saya apik, saya menjila lan saya kondang. Ya resike, ya rukune, ya tertipe lan sak piturute. Men diturat karo dusun-dusun liyane. Lah kuwi apik, kuwi apik. Resik, tentrem, tur ya becik. Kuwi pancen ya dadi gadanganing dusun ngendi-ngendi. Aku kepengin mujudake hal seperti itu, Pak. Lah terus kok dadak kowe ngrawuhke bapakmu kuwi gatine. Nalika malam Jumat kepungkur aku turu nang Sarian Kisor Gumuk lor desa lho, Pak. Kae sarian babi iki kok. Pancen sing nemoni aku kancane Sun Gokong. Sapa sing ndase babi ae lho. Aku ora ngerti. Sapa jenenge? Patke. Sama omongane pokoke. Kuwi dewa, Pak. Dewa anu suarane iki dumling ana ing talingaku. Ngene iki. Kudu di dusun iki iso dibangun pancen aku kudu nganggo syarat ya kuwi wujude kayu Dewa Ndaru karo godhong sembuhan. Sembuhan dasmu. Sing tak terus aku nek lagi mikir ora disaut-saut to. Mbane tak ndas-ndaske kowe. Ya. Lah godhong apa? Godhong apa iki? Ron Sambiloto. Weh, sambi pitu. Ora protelon. Tenguk ana ing tengah. Emoh. Ron Sambiloto. Bapak? Bapak iki preso. Bapak ki wong pinter, bapak ki wong lantip. Kayu Dewa Ndaru ki sapa sing kagungan? Ron Sambiloto iki sapa sing kagungan? Piye, Pak? Sak ngertiku kayu Dewa Ndaru, Ron Sambiloto kuwi papane ning Kayangan. Semarang. Kayangan. Kayangan Suralaya. Kayangan Surabaya. Iki dagelan wis kerep metu, Pak. Ora tak geguyu dhewe ndak aku isin. Oh iya. Ya. Kayangan Suralaya. Papane Bathara Guru. Lah nek kowe arep njaluk kayu klepu, kayu Dewa Ndaru karo Ron Sambiloto mau ya kudu sowan Bathara Guru. Bapak? Bapak iki jare kakane Bathara Guru. Bapak ki Bathara dosen.
Iki ngopo, Gong? Iya kerep metu ya, Tru. Ya ora apa-apa. Nek ora tak geguyu dhewe ndak. Aku isin aku. Bathara Guru kuwi sing nguasani kayangan. Lah nek kowe kepengin njaluk ya nyuwun mrana. Bapak jare kakangne, mbiyen sadurunge aku dadi kere kaya ngene iki, biyen aku pancen kakangne Bathara Guru. Nah, saiki ngene. Arep dileti wektu tahun-tahun mangabad-abad ning sing jeneng kakang ora bakal iso ilang. Bathara Guru mesti ngaku nek bapake kakangne. Mergo aku wis bola-bali ngerti bapak ketemu Bathara Guru ki, Bathara Guru mesti basa karo bapak. Kakang Semang, ngono kuwi. Semar, Kakang Semar, Kakang Ismaya, ngono ta? Aku wis kerep weruh. Saya aku nyuwun tulung bapak. Bapak kersa njaluke kayu Dewa Daru karo Ron Sambilata. Nek bapak kersa ngaturake panuntan pepindhan, nek ora wiwit dina iki aja ngaku anak karo Bagong, aku ora arep ngaku bapak karo Semar. Le, cangkem iki sing apik. Dirungokke Kyai Pedukuhan sepene akeh kok senengane wong perkara bapak ki urung ngendika sagu apa ora kok wis ngetokke sumpah. Wong iki aja sok kulino sumpah. Kok kuwalat hukum karma iki mesti tumiba. Bong, ora usah sembrono. Bapak iki mesti sagu, ora usah dadak ngetokke sumpah. Kok nek kena sumpahmu dhewe, kaya urung tau itu kena sumpahku dhewe. Padahal aku kerep sumpah lho, Tru. Ameng urung wae. Cok kapan? Nyatane kowe wani sumpah ki nek ora diucapke nang batin ya ora apa-apa. Anggere sik ngucap ki lambe tok, batine muni ora. Batine muni ora mandi. Aku mung guyon. Ora apa-apa. Nek sumpah kanthi lahir batin, aku mau ora muni disekseni keblat papat segara gunung, mung cukup muni sumpah ngono. Berarti kan urung ana seksine. Urung ana seksine ora iso dadi terdakwa. Kuwi malah ngomong apa kowe iki? Kuwi sida njaluk tulung bapak apa ora? Aku jane jagongan karo wong SDM rendah kowe iki males. Ora nyandak karo pikir aku ora nyandak. Bagong, ya. Nek pancen kowe njaluk supaya aku mbudidaya njaluk kayu Dewa Daru karo Ron Sambilata. Apa kira-kira nek aku nekake Bathara Guru neng kene piye? Kawulamu geger apa ora? Ndak, wis santai wae. Wis do tak nehi gambare Bathara Guru. Dadi ora padha kaget. Bathara Guru tangane papat, sikile 6. Loro. Hah? Loro. Meng loro to? Meng loro. Tak kira ora sikile 6 ya. Ora kok sikile 6 kaya truk wae kowe iki masane. Anggape Bathara Guru ki tronton apa? Tronton nabrak cengelmu. Seneng. Ya wis Pak, ora masalah. Aturan ora apa mrene, Pak. Semare koten prayitna semuriris. Semuriris eka balik titiyani. Trisunya purnama sasi. Sigran dumuk kunjunging Lurah Semar Badranaya. Tegese bakal duwe gawe nyipta aji pamelingani mbali dhateng Rayi Sang Manikmaya Cumara saking dirgantara kaya Daru tetarungan rawing Sang Hyang Manikmaya wau.
eka den prayitna semuriris semuriris eka balik titiyoni gandayani Trisanya purnama sasi Kakang Ismaya damel kaget lumantar aji pameling ndika Kakang nimbali dhateng rayipun Manikmaya aku njaluk ngapura ya Guru ya ngene iki bot-bote ditangisi karo anak supaya kepengin sak pejagong karo kowe lan ana panjaluk saka anakku yang bakal diaturake karo kowe. Teka ngane-anehi temen Kakang. Wonten pamotas saking putra ndika para panakawan dhateng rayipun Manikmaya. Iya, bener, heeh. Bagong. Halo. Matura karo Bathara Guru. Iki wis tekan kene, wis rawuh mrene. Matur sing apik-apik basa. Mengko ndak kena shot. Bathara Guru gawe sok. Go ngesok cengelmu ki. Shot. Wow, ya ora krungu. Nek pasang Kalimantan Tabet tinebena iki lho, Dumi. Duni. Baleni. Ngono namit Kalimantan Tabib Muhammad Ali Denson. Ngandel ora. Aku wis ngerti nek kowe bakal menggo. Aku wis reteng lho, Tru. Heeh. Sing apik, sing apik, sing apik. Nun pangapunten Bu Kulun, kawontenanipun kula ngados mekaten. Iya Bagong ora dadi ngopo. Bekti kula iya ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya Bagong, ana apa? Ngaten Bu Kulun. Lho kok suta blak kutang terus terang. Napa wontene? Iya. Kula niku ndek kepinginan utawa gegayuhan bangun padusunan. Dusune sapa? Dusun kula. Inggih mriki niki merga tanpa werna kula menika pun dipercaya dening masyarakat dados kepala dusun. Mengkono. Nggih. Kula ya jujur tenan. Ora tau tumindak sing werna-werna. Cacat siji tok kula dadi kepala dusun ming perkara njaluk tanda tangan KTP kula tarik 250. Oh, ayo semono. Ngono kok muni dukuh bersih ora. Ning niku mboten dados masalah sing mbak kula tetep ajeng nyaur. Ala kula niku kanthi sarana kula mbangun dusun kula. Iya. Ning jebul dumadakan wonten dewa anak buah sampean. Sapa Bagong? Kula mboten ngerti. Sirahe babi. Ora ngerti. Bagong nek omong waton ting clekop sampeyan dhewe iki ora sirahe babi saking eleke sirahe dewa iki werna-werna. Ora tutuk modar ora. Nggih pokoke Sang Hyang mana aku tahu. Iya. Niku paring sabda kalian kula kedah wonten inggih menika syarat kayu Dewa Ndaru kalian Ron Sambiloto. Ulun mila bapak kula suwun supados panjenenganipun rawuh wonten ing dusun kula menika ingkang wigati kula namung badhe nyuwun paduka pukulur gandeng kula menika klebet keponakan panjenengan awit kula menika anake Semar, Semar menika kakang sampean. Mula mboten wonten alane nek kula nyuwun supados pukulun keparenga paring inggih menika wujudipun kayu Dewa Ndaru lan Ron Sambiloto. Mekaten atur kula nek wonten lepat atur kula diagung pangaksami. Cekap semanten nek wonten lepating atur kula diagung pangaksami. Cekap semanten piye ta, Truk? Ngene. Wong kene arep mandhek omongane iki nadane medhun. Cekap semanten nek wonten apel kula nek lepat kula diagung pangaksami. Ora diagung pangaksami. Aku ya ana teruse. Cekap semanten atur kula nek wonten lepat nyuwun pangapunten lan nyuwun sepinten kalebatan kula diagung pangaksami. Ha kuwi ana teruse. Medhun. Cekap semanten atur kula nek wonten lepat kula diagung pangaksami. Ah, wis rampung. Matur sembah nuwun. Monggo kula aturi penggalih pukulun. Ing Jaja muntap lir kinetap duka yayasinepe. Netra kocak ngondar andir. Om wilahing Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng.
Kakang Semar. Destun temen dene Kakang Semar ora iso ngandhani kelawan majamu. Ing atase Bagong kuwi mung derajate ngaceplik. Ing atase Bagong kuwi mung kawula, mung Panakawan teka bakal anggayuh. Ya wujuding kayu Dewa Ndara ing minangka dadi pepasreh ning kayiwangan apa dene Ron Sambiloto. Cetha lamun atmajamu mung bakal ngasorake derajating Bathara Guru lan derajating para dewa liyane. Kang mangkono ulun ora nrimakake kelawan apa kang dadi ature Bagong. Malah wektu dina iki Bagong lan kabeh Panakawan apa dene Kakang Semar tak anggep keluputan tumraping kadewatan. Wis ora ana pangapura dene derajate ngaceplik mung Kakang Semar apa dene atmajamu teka wani nyamah marang asmaning kadewatan. Wektu dina iki malah kita ora bakal nampa kayu Dewa Ndara lan Ron Sambiloto nanging malah nampa pidana saha panjenenganipun Sang Hyang Manikmaya Kakang Badranaya. Piye muni piye ki mau? Gong, sabar, Gong. Ora sembrono iki ulun perkulun Bathara Guru. Ora, aku pokoke terakhir kata-katane sing aku ora seneng. Aku njaluk apa mau nang jenenge Kayu Dewa Ndaru. Kayu Dewa Ndaru karo Ron Sambiloto. Malah perkulun Bathara Guru ngluputke karo Bagong. Heeh, ngluputke karo bapak, ngluputke karo Gareng, ngluputke karo Petruk, malah Panakawan ardi tuntut nang Kapolres. Maksude piye to cah iki omong kok waton sak digawa ning kayangan. Arep dipidana digawa ning kayangan. Ha. Sik, Bathara Guru. Lho, Bagong malah kita mboya basa kalawan panjenengan ulun. Gunane apa ulun basa marang kita? Lho. Wis ora ana gunane blas. Merga sing kita lho kita wis wani arep nyamah karo apa keslametane Bapak Gareng Petruk lan Bagong. Apa salahku malah diluputke? Kita wani njaluk Kayu Dewa Ndaru. Saya tak takon karo sampean. Aku ki titahe sapa? Titah ulun. Nah, titah ulun ki wajibe mituruti apa kang dadi pamutahe titah. Sampeyan aja pelit-pelit. Ing atase kula mriki mung njaluk Kayu Dewa Ndaru Ron Sambiloto nyuwun ngampil. Sing jeneng nyuwun ngampil niku kula mung nyilih mengke nek rampung kula kondurke teng Kayangan Surabaya. Wani karo bapakne. Aku gawane ngrong jam kok anarkis. Kaya wayangan sewengi wae ora. Hah? Terus saiki salahku napa? Salahku napa kula tak takon? Sampeyan iki kudune iso mituruti sing dadi pamutahing titah, sing dadi panjaluking titah. Ora kok titah anggere njaluk apa-apa teng kayangan, ulun pidana. Titah apa-apa njaluk ning kayangan, ulun pidana. Nuwun sewu lho. Titah sampeyan nek dipidana mbaka nyiji suwe-suwe entek. Sampeyan iku pemerintahan sing dhuwur dhewe, ngoten. Dadi kudu mituruti panjaluke kawula kaya kula niki aja pelit-pelit. Gong. Gong ora sembrono, Gong. Iki Bathara Guru lho ora tak unek-unekke sak karepmu dhewe anggepmu. Kowe iki aduh arep ro bojomu apa piye? Kowe ngerti ra watakku rek? Aja kok Bathara Guru. Sapa wae nek kira-kira pakartine ora bener mung arep ngangah-angah. Mung arep duwe pakarti ngendak karo kawula cilik. Ajange ning diajane Mas Bagong. Kowe mati tenan. Kowe nek musuh Bathara Guru mati tenan, Gong. Kowe nek musuh Bathara Guru mati tenan, Gong. Piye? Mati uripe gaweane Gusti. Bathara Guru mung utusane sing gawe urip nggo naliti para titahe. Pati uripe menungsa ora gumantung Bathara Guru, ning gumantung karo sing gawe urip. Kowe kok cethik to pikiranmu rek. Ning kowe engko mati. Engko tak siramane ra urip. Wong kok kaya ngono. Wong donya. Malah dilagokke. Apa? Wis kowe tenang wae. Ora usah melu-melu. Aku sing tanggung jawab. Yen ngono kita wani karo panjenengan ulun. Mboten ajeng wantun. Ning kula wanani karo sifat sampeyan sing nuwun sewu beda-bedake. Kula ora seneng sampeyan nek ora iso nuruti karepe Bagong. Yen pancen kaya mengkono, ulun bakal maringi Ron Sambiloto lan Kayu Dewa Ndaru. Nan? Iya. Serius? Iya tenan. Aduh.
Nyuwun pangapunten Bu Kulon. Sepinten kalepatan kula nyuwun pangapunten. Nek panjenengan saestu badhe mariki kula nyuwun pangapunten. Nanging ingkang bakal mboyong dudu kita. Sinten Bu Kulon? Bapak kita Garing lan Petruk ingkang kudu munggah ning kayangan mboyong ron Sambilata. Merga ulun sawang kita wis ana sak candra iki ora nate sesuci diri, tegese ora nate keramas. Lho niku arang-arang adus ning sabune boros. Lah iya mula kita kuwi ora resik lahir lan batine. Mekaten Bu Kulon. Mula sing kudu munggah ning kayangan Semar Garing lan Petruk. Ah nek pancen kaya ngono piye, Pak? Tak munggah ning kayangan. Piye, Neng? Ya aku ora apa-apa makili kowe, Le. Petruk piye? Aku ya ora apa-apa makili kowe selama masalah tak munggah ning kayangan. Ning dulur kula mboten dilawan-awake to? Mbuya. Estu? Iya tenan. Mboten digawe sengsara? Mbuya. Estu? Iya. Wis kono Pak, mangkat Pak. Iya. Ana entuk kayu. Borene kayu Dewa Daru ron Sambilata. Iya. Ana ora nek arep kayangan. Iya, nggih, pukulun nderek kula tak bidal. Nggih, pukulun nderek kula tak bidal. Kula mengke dilewatke pinggir Kawah Candra Dimuka nggih pukulun. Lho. Kalih Garing lan Petruk niku mang joroke. Wah, nyen tonyo mencelat ora senengane. Wong ora kleru apa-apa cemlek Kawah Candra Dimuka maksude piye ora seneng. Garing nek mangkel atine le omong mencas-mencas. Saya ora cetha. Yen pancen Semar Garing Petruk wis keduga sarta wis gelem budal ning kayangan. Kakang Nayantaka monggo kula kanthi minggah kayangan. Iya, ning aja ngapusi lho. Mboten Kakang Semar. Bagong ulun budal. Ngati-ati ya, Pak. Reng truk. Panjang kaku ning tanganmu. Ya. Biawak mlebu omah. Mbok karo Pak Dene pira bara ki ngalem apa piye? Suwe ora ketemu ya nyembah apa piye kok wong tuwa teka-teka kok dikira biawak. Besok cangkeme dilongi wae. Wong mung ngulung ngono. Kok kadingaren. Ora kaya biasane. Wong biasane iki ora tau tekan kene kok sampean tekan kene ngopo? Gong. Bapakmu nanti? Bapak sapa? Ya Semar no adikku. Semar adikmu tenan kok? Lah iso. Semar ku adikku tenan. Kok sik aku ya ming sruwang-sruwing sok krungu wae. Jane mbiyen piye kok iso kaya ngene kahanane iki piye? Semar ki adikku. Terus Bathara Guru kae sing ragil. Kowe iki ya dewa ta? Ah iso mbisen. Gandeng kahanane wis rusak. Terus aku ya terus dadi titah. Wah, mbiyen ki sekondhok.
Ndok. Ndok dikukur. Ora. Ndok dikukur dadi kowe. Ora. Regetane dadi kowe. Ora. Sing tak iki tak critani tenan. Lah iya aku ya takon tenan kok. Biyen kuwi ndok. Terus kulite kuwi dadi aku. Wo, putihane ndok kuwi dadi Semar, kuningane dadi Bathara Guru ya Manikmaya. Weh, berarti tunggal ndok. Untung biyen ra didadar wong. Oh iya. Upama diceplok campur brambang ngono dadi apa? Ayo mbok aku ngono. Ya ngono kuwi critane ngono kuwi aku tak takon saiki si Semar nendi. Mergo aku kuwi duwe pangunek-uneke ngati. Pangunek-uneke ngati piye? Aku kuwi rak ngimpi, Gong. Ngimpi aku kok mendosel nggon sawi apa ya, Wah? Wah, sandwis iki. Iki. Delok meng deloke kok tak saduk. Iya. Oh. Weh, dian dompete kulit biawak. Waduh, ayo apa iki? Tak silihe ya, wah sak isine. Lah. Milih dompet kok sak isine. Bangane dadak nyopoti. Ono KTP, ono SIM C, SIM B2. Wis nyopir truk kok iya. Ono SIM barang iki. Ya ora wong nyatane ngono. Terus ngene, aku ki janjane aku ki ngimpi. Ngimpiku kok ora penak. Ora penak piye? Aku ki kok weruh Semar iki kaya didandani cara manten. Wah, aku ngomong kowe saiki. Nek mau tak karat Semar. Mesake simbok. Sik to. Iki ki ngimpi. Ngimpi. Kok ngece to. Orang cangkeme iki ambone ngomong ora tetes nang ditirok-tirok ora. Oh, tak kira nek serius. Ngimpi to? Ngimpi. Ngimpine? Ayo Semar arep dadi manten kuwi. Kok nanti kowe tekan kene kedoyong-doyong kejarang-jarang. Mergane aku ki wong tuwa, Gong. Aku ki ngerti impen ala, impen apik kuwi aku apal. Impene wong ketaman banjir kuwi impene elek. Impen ewuh utawa omahe duwe gawe kuwi ya impen elek. Hah? Impen nek nganti nuwun sewu kowe buang air besar kuwi ya impen elek. Impen nek kowe dadi manten ngimpekke wong dadi manten ki impen elek sing bakal tumomo sing diimpekke. Mongko aku ngimpi Semar kuwi dadi manten. Kuwatire ngatiku nek pancen iki mengko ana sing bakal nyolowadi gawe karti sambeka cilakane bapakmu. Arep adoh parane aku ora tau tate ketemu, ora tau srawung ning ana sambung getih antarane aku karo bapakmu. Nek bapakmu cilaka aku cilik gedene ya melu kelangan. Lah bapakmu saiki nendi? Ngopo kok malah kaya wong kaget? Kak, wah. Iki mau bapak lagi wae lunga saka omah. Lho. Ngopo kok ndur mbrebes mili? Bareng kowe omong nek kowe ngimpi bapak dadi manten langsung sakal. Atiku tratapan, wetengku lara. Yo madam yo, Kak. Lah. Wetenge lara kok njur ngejak madang ora. Ora janjane ana apa? Iki mau ki aku rak pengen nganu nglumpukke masyarakat. Lah masyarakat ki arep tak jak mbangun padusunan aku entuk sasmita nek kudu ditumbali nganggo wujuding kayu Dewandara lan Ron Sambilata. Heeh. Bapak omong nek jarene sing duwe ming Bathara Guru. Terus Bathara Guru tak kon ngrawuhke mrene bareng rawuh Bathara Guru ki ngunek-unekke aku nek aku dikira wong sing ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak cebol gaya wulan wuta ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Heeh. Tak wangsuli. Bathara Guru ra iso omongan terus mendole nesu ning njaluk syarat sing diunggahke nang kayangan sing jukuk kayu
Dewa Ndaru karo Ron Sambilata iki Bapak Semar karo Gareng karo Petro. Aku ya santai wae. Tak kira Bathara Guru ya ora ndek niat sing ala. Ning bareng sampeyan ngendika nek ngimpi elek kaya ngono ku atiku kok tratapan wae. Lah rak tenan to wis. Wis suwe le mangkat. Ya dekara seprapat jam kepungkur. Wah, wis tekan iki. Cedhak wae. Ora perkara cedhak ning perkara le mabur iki mesti padha sifat kuping. Monggo kowe iki jane ngerti ora? Watake Bathara Guru iki adhiku iki wong Srei Dawen ya mung bejane dadi dewaning para dewa. Ning isih gampang kesasapan watak ala iki Bathara Guru. Waduh. Kuwatir ing atiku nek tekan kono engko bapakmu di kerenah cintrakane, kakangmu digawe lara, kakangmu Petruk digawe sengsara. Waduh, piye kok? Apa ya aku ya ora iso ngopo-ngopo. Ah terus kowe ngopo tekan kene? Anjur ora iso ngopo-ngopo, mung ngabarke ta to. Aku njaluk tulung kok kowe munggah nang kayangan. Aku wis sumpah karo awakku dhewe, Gong, aku wis ora tau gelem munggah ning kayangan. Waduh. Nek arep kowe arep bantu bapakmu ya kowe wae munggah ning kayangan. Atra dikeprok sapa ki sing jaga sapa? Sing jaga koris. Repake panasane jenenge sapa? Cinciripit. Udu. Cingkara Bala Upata. Cingkara Bala Upata. Cinciripit jempole dijepite ya. Ya cincin malah cincin ribut kuku ngumpul bapaknya malah aku seneng ya dijepit. Senengane ora. Ngono kuwi. Lah terus aku le munggah piye? Nah arep munggah kayangan iki supaya aja nganti dicegat karo dewa-dewa ki wong gak dadi wong sing iso mlebu metu kayangan. Sapa? Bendaramu. Nyuwun tulung Ndara Janaka. Rasah. Ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe wae nek gelem tak dandani cara Janaka, gelem ra? Kowe ra sembrono lho, Gek. Iki soalé nek aku dandan cara Janaka, ya aku ra sida tekan kayangan, aku mesti nang komplek. Lah. Soalé bagus saya mesti ta? Pengharga ta? Mbuh, caturan. Kepruk kamera ndasmu mocongan ora. Omongane kok werna-werna ora. Wis manut ora? Ya. Tak dandani sing apik-apik cara Janaka engko gek munggah ning kayangan bapak karo kakangmu bejakan bali. Oh ya, siap. Gelem to? Gelem kok. Ning bagus to? Bagus. Ya, wis kaya apa? Tak dandan aku. Wes. Ora ini sing pletot, Gok. Tak andani ya. Ya sing dadi sing gedhe pangapuramu jebul raimu ki ora iso dipermak. Digawe bagus ki wis ra iso. Wis ngono kuwi apik. Caket pangestu yen panjen mengkono to, aku arep munggah ning kayangan to. Wis kono ge menyang. Dalane liwat ngendi kok? Liwat longkaing Gunung Himawat mengko ana Ndorante. Wis mangsa modern kok isih nganggo Ndorante. Monggo aku tak matur Bathara Guru supaya kayangan dipasangi lip. Ogok aja ketawa.
Ora lambene gedhe nang guyu sithik iki wis ketara ning Jawa. Yen panjen kowe mengkono aku tak mangket dina iki to, Gong. Ya, sing ati-ati engko pokoke pede wae lho kowe iki Janaka. Iya. Janaka nek mlaku nganggo gending. Ah sakaremu. Sakaremu. Aku seneng Janaka kowe nek mlaku sing nganggo perkebel manuke mbredeng. Perkebel manuke mabur. Wis kemenyang kowe lunga sik, aku isin arep berjalan. Ya wis pokoke tak sangoni slamet ya. Muga-muga kelakon lemu nyametke bapakmu dene ya merucut ya apa menawa pinesti bapakmu dikaniaya karo Bathara Guru. Gong. Iya. Aku makem-makelen sih. Wesan. Tapi yen Ndara Janaka wetenge mblending. Kane gawe wis ora pas babal. Bareng aku ngila iki Janaka raine isih bagong iki. Tunggu nek konangan nang kayangan ketemu Bathara Cingkara Bala karo Balawata. Ula nek ketemu Balakurawa cilaka. Iki Janaka kok raine kaya asbak tutuk karo Cingkara Bala. Yes, ra masalah. Lumbung desa. Apa ya gendenge Ndara Janaka ki? Anu, apa jenenge kae sing alus-alusan ki? Rire sarta balwanu teng ranu. Tresing karsa deneng kanyut anggunge ulange wis mabur wae kendara tekan kaya kang samar pamoring sukma sinumaya winahya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana
Mangke riye, Dik. Sareng kula nyumulupi anggen paduka Hambanda dhateng para Panakawan Kakang Semar nala gareng menawi Petruk. Yektosipun boten jumbuh kan pangandika paduka anggenipun badhe paring wujudipun kajeng Dewa Darutu wen Ron Sambilata dhateng pun Panakawan. Nanging nyatanipun dumugi wonten ing kayangan lha kok dadi Kakang Semar dipun bondo Petruk dipun tarungku gareng dipun krincong sukunipun. Tumuntenipun papanaken wonten ing tepining candra dumugi menika wegatosipun kados pundi? Kakang Semar sampun kalapatan mboten saged mulang dhateng pun Bagong. Perkawis Bagong sak mangke badhe kula pidana nanging langkung rumiyin menawi Kakang Semar Garing lan Petruk kedah kula pidana krana wantun badhe nyuwun wujudipun kajeng inggih menika pun Dewa Daru miwah Ron Sambilata. Wah, nek wonten menapa-menapa kula mboten tanggel lho, Di. Kuncing langit kelap-lapaton Lergincang ing risang mawe gandrung Kakang Rada menawi wujudipun menika kula waspadaken sandhanganipun kadidene Arjuna nanging nuwun sewu pasuryanipun kok mekaten. As kula mboten tumut-tumut. Nah sajaipun tiyang salah kedaden. Lho nyemelangi menawi ngados ngaten menika. Badhe kula dangu Kakang. Kula semanggaken. Kita sapa? Munggah ana ing kayangan mongko tanpa tinimbalan. Mesang nang tempi. Tinebene nglum dina jemaweng tawang tuwang begulun. Nek paduka ndangu kalian kula satriya madang karawa. Nami kula pun Raden Arjuna Nyuraden Permati Nyuraden Kunditi Batsu Nyuraden Parto ya Margana Margana Kulon Desa ya Wilikiti sinten Kakang kula kok mboten ngertos kula dhewe mboten ngertos ana apa teka kita wani munggah ning kayangan kula badhe nyuwun kunduripun Kakang Semar Garing menapa dene Petruk nek paduka pulun mboten kepareng maringaken Kakang Semar lan saat majanipun sedayanipun Bugulun kula badhe ngamuk wonten ing kayangan lho kita bakal ngamuk wonten ing kayangan kita menungso salah kedaden bakal wani ngamuk ana ing kayiwangan mara tampan ana guntur geni guntur angin edan ketaman guntur geni guntur angin mboya apa-apa lan ora jur kuwanda kita Pugulun gandeng paduka sampun kepareng badhe mejahi dhateng kula mboten narimaken pugul dinten samangke kula badhe males dhateng paduka ya ngadi pugulun nyuwun pangapunten ing sakalangkung kata pugulun Sik kowe Bagong ta kowe Bagong sinten pugulun kula mboten kenal kaliyan Bagong kita kok dadi wujude kaya ngono iki sing dandani sapa cah Koceluk? Pugulun. Kula mboten badhe rembagan kalian Pugulun Bathara Sraba. Sraba sapa?
Nerodo. Ah, terus karemu ngoyak pukulun sang Hyang Jagat Girinata. Oyan, sas lunga. Pancen kowe arep mateni karo aku ndang patenana. Aku ora apa-apa pati uripku kanggo nomboki uripe anakku Bagong tak ikhlasake. Kakang Semar malah kula panuwun badhe nyuwun senjata pitulung Kakang. Bagong ngamuk Suratamtaha mawi sandangan kadidire Raden Janaka wayah kula ing Madukara. Ngamuk mutha-mutha dhateng kula. Lah kuwi entuk-entukamu nang kono kuwi. Piye? Aku gelem nglabuhi karo kowe ning apa sing dijaluk anakku Bagong mbok wenehke. Nek ora wis ben kowe kewirangan mungsuh Bagong. Aduh Kakang. Kakang Semar. Malah itu Kakang Semar putrane yo Kakang. Bagong wis ketenge bapak ora penak. Wis ya? Iya Kakang Semar. Iki aku mau mangan apa? Mosok mangan leleku dhewe kok malah wetenge lho. Mongko lehku tuku lho ora lehku njupuk. Piye Guru? Bagong Barya kaya wingi nurun paring apa kang kita jaluk mono kawan Bagong. Pusaka wujute kayu Dewandaru lan Ron Sambilata wis manjing ning nganggo kita. Nanging mengko yen wis paripurna kundurna marang kayangan Bagong. Siap. Ya mer mulai yo, ya nang yo, ya tra yo. Yo. Kene kabeh wae. Caedan. Ha iki wayang-wayang kowe. Arep dienggo mayang dijaluk malah ngekake ngene-ngene. Iki ra melu gawe kok ra entuk. Apa iki muring-muring. Atek-atekku dhewe dijaluk ra entuk. Semelang nek kleru. Ora. Wis nyiter digenjreng. Raden wayang dijaluk ora entuk. Wektune iki selak mepet e pancen. Lah iki kok malah
Doting sliri rene. Wah, ya karang gaweanku men iso gara-gara kaya Pak. Ya karang gaweanku iso gara-gara Pak. Karang gaweanku iso gara-gara Pak. Lah iki sapa? Kuwi aku gawe gareng saka bojoku. Aku gawe Petrus saka pethel. Aku gawe Bagong saka sandal. Wah. Boyo sing apik kok. Kancane do saka pethel saka wong kok saka sandal. Sing penting sandalku ampuh. Wah iya iya. Padake ora. Ayo aja bali kaya wingi uni. Landi jare kedadian saka bojomu saka pethel saka sandal ora dijukoke iki piye oh pancen kanong dadi gedhik cengalena wis domonge kedadian saka bojone gareng pethel karo sandal kok mesa ora dijukoke wah lah cah edan tenan pancen wis aku wis ngerti weruh glibete bojone gareng. Bali nang Bali Wisma nggih. Petro aku ya wis weruh petrelmu mbon. Bagong. Aku ya wis weruh sandalmu. Apa to, Pak? Heeh. Tapuk ya? Us. Muga-muga kabeh bisa ayem ayom tentrem. Nggih, Pak. Kebutuhan pupuk ning Indonesia iki iso tercukupi. Ya, saka Petrosida Gresik. Ah, apik ya. Bagong ya iso mbangun desa kanthi becik lan apik lan iso kanggo panguripaning para warga sak pedusunanmu iso ayem, tentrem, waras sak kabehe. Amin.